Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko ibu-ibu saking pundi nggih? Oh, tangga dhewe. Wonten sing garwanipun Pak Tejo mboten iki? Bojone Pak Tejo ki Surti saiki. Kok Surti? Ah, Tejo dan Surti ngono kae. Ora enggak gaya kowe saiki gaweanmu gonta-ganti. Ya ora gonta-ganti saiki kahanan kaya ngene iki rak ya kudu apa-apa anggrek kalah dilakoni to nek. Sing penting ki ana income masuk. Weh, yang penting halal. Ha iya halal. Aku ngaku ana wong ngakon, gawe jogangan tak gaweke. Nggo mendem sapa? Nggo mendem pacul. Ayo jogangan ya nggo. Oh, ngandur-ngandur apa? Ngandur apa kuwi benake gendreng. Iki gendeng sing menjep tak benake. Tegese menake gendeng sing mlotrok, mlorot ki diunggahke. Sinau nek ngunggahke net ben mlotrok dhewe. Kuwi servis sepeda. Wela. Ala aku gak liye. Servis sepeda ku wah. Berarti dadi luwih kepenak dinggo luwih iso banter. Lah wong di servis kok. Ayo sudah dadi dinggo kepenak tadi. Nek wis dadi, nek wis dadi agek lancar. Terus ki sing agek wes. Layangan kuwi. Wah, ngetren to ya, Go. Gawe layangan. Iso diunggah ya iso ngono. Wah, mbah kowe layangane tak dol kok. Wira layang sertifikat beda itu wis pokoke berarti kowe termasuk nek orang saiki itu mengatakan kreatif. Kreatif. Heeh, ora kreatif nek kuwi ya kepepet. Ora mulane kuwi iso diconto walaupun situasinya seperti ini kaya bojoku. Wah, bojomu ya kepepet. Ngene iki tak pepet ning kene. Iya. Maksude ya ngono kuwi ning mbe. Oh, ibu-ibu wedo matane kuwi saiki sinone nggonku kok. Bojoku saiki gawe tape. Tape nek. Wah, ning beda nek liyane iki nek tape kuwi 3 dina, 4 dina lagi mateng. Terus kotelo. Wes kotelo bojoku kuwi setu kliwon. Digawe kaya ragi minggu legi kok. Kuwi nek ra bojoku ra. Setu kliwon, setu kliwon. Kaya ragi. Kaya ragi. Minggu legi. Udah sinaune nggonku kuwi. Mbok rasa diragani wae legi nek kuwi ki. Wong kliwon ki ya terus legi. Oh, usah goreng cemplon. Wah, cemplon. Cemplon kowe ngerti ra? Ngerti. Oh, cemplon kok digawe saka apa? Telo. Bodho ra ibu-ibu wedo mate. Telo kok cemplon saka apa? Cemplon ki digawe saka nanas. Lho ya ora iso. Weh, kok ora ngandel lho cemplon gawe nanas. Kok iso nanas? Cemplon digoreng, wah gumulak-mulak terus dijupuk terus tok pangan. Nanas. Nanas. Wis kon anak sinau. Anak bojo kowe apem net. Wah. Ayo apem ki gawe saka tepung saka gandum. Wah, ra canggih. Saka apa? Saka nanas. Kok iso? Bar ling gawe kae mangan panas pangan nanas. Iki meng tiru-tiru. Ya ben wong kowe ya. Wong barang panas ya dadi nanas. Oh, proyekmu saiki ngecet. Ngecet, iki rak akone jumi. Lah ora kok dadak mampirene cat ya ngecet nggone omah-omah wong ya kono ora usah mampir tekan kene. Aku ki golek Jumitri, wong ki lakon Jumitri. Arep njaluk tambah dhuwit. Dinggo tuku cat ora nggo tuku nanas. Jumitri ki wis suwe warunge tutup. Semenjak pandemi ki warunge tutup. Iki ana sing tulah loro ki rondone dadi krakal atus banget. Oke-oke turah kok kedua loro ya. Wis sak ra tau rene kok nek goleke ning kene ora ketemu. Wis ana jaluk tambah nggo anu to dhewe. Lah ya kudu tuku cet to. Ngombo ngomah kok. Golekane nang omah ya nek yo. Ombo cet ora ketemu. Ha ana ra ana cetar ngecet to nggo apa to? Apa arep nganggo nanas to ora iso. Wis. Wis. Ah, yang penting itu kreatif. Tumben dong warungnya. Wah, kena, kue wedang ronde, ini saya kira lagi, ora tau dodol tau. Anggir. Gawe otape. Wih, setu kliwon. Diragi ini. Oh, setu kliwon gawe rake, iragi minggu lagi. Pong gawe cemplon sekon nasi, wih, sip banget.
gawe tape setu dirake. Setu kliwon. Setu kliwon dirakeni. Ya, minggu masih legi kok. Ah niku rasa dirageni wis nek bar kliwon ki. Wah, pengalaman ki Bu nggih. Wah, gawe ora ape ki nek liyane rong dina telung dina. Eh, wong kula tutup kok dengaren jenengan ki teng mriki ngopo? Loh, mau ki karo Pak apa duguh ki dilalah dikongkon anu sosialisasi anu undangan nyebar. Oh, alah, nggih pun nuwun iki kula ki malah golek-golekane ro Om Sono ki. Wah, Sono kok golek-golekan jetrungan anu. Mboten jetrungan. Mboten jetrungan kok ki ya golek-golekan ro Om Sono. Lah ora Kang Senan. Wianan tak goleki nang omah, Kang Senan nang warung, tak kula tutute teng warung kok mah nang warung anane mung sampean. Lah warung ki werna-werna, ana sing warung mangan, ana sing warung adol tape nggih Bu nggih. Ana sing warung dodol cemplon. Barang kowe ra ya nang ngono dijelaske nek misale wianan po SMS-an ki warunge ngendi ngono. Lah nek warunge kula ki nggih mung mriki. Oh. Kang Senan karo kula ki. Mau ki ketoke rene bocah kuwi ki. Om Sono nomor iki. Heeh, kita arep gawe tape iki mumpung setu kliwon dhewe ngono kuwi. Waduh nek ngoten telisipan jenenge. Aku kula ki goleki mriki Om Sono wae mriki. Rene njur goleke kuwi jare arep nganu ngajokke budgeting kuwi. Ngejokke anggaran meneh ngono lho. Jare tok kongkon kuwi ora ngerti pokoke wong dhewe. Oh, dadi wane ngene iki telisipan tenan nek ngoten tak tututane nggih. Ayo dititipi kan. Tak tututane, Om.